Sebabnya apa jenengan kali kula kok ya ning ati rasa panas? Panase atiku sebab disangga dhewe. Iya, kalau panasnya matahari disangga wong akeh. Apa sebabe? Jawabane sederhana. Krana ati sampeyan kali kula iku bersaksi, melihat, meyakini tekone perkara gak enak iku sangka makhluk. Ati sampean isih duweni rasa iman, sing dadekno perkara gak enak iku makhluk. Inilah yang menjadikan hati sampean kali kula lalai datang Allah. Pada akhirnya jatuhnya hati terasa panas. Hadratul Muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama sewilayah Kabupaten Pasuruan, wabil khusus sahibul wilayah, Bapak Ibu jamaah minal muslimina wal muslimat kulluhum ajmain rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah kami panjatkan ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, di mana pada malam hari ini kita masih diperkenankan Allah bertemu dan bermuajah dalam rangka taklim muta'alim akhirus sanah. Materi yang akan kami sampaikan adalah apakah hati sampean pingin damai? Niki materi nih. Apakah hati sampeyan di dunia ini pingin adem, tentrem, damai? Niki judulnya. Judul niku saya kembalikan terhadap jenengan dalam satu pertanyaan Bapak Ibu ingkang rawuh. Jenengan purun boten lamuno ati jidak damai seneng tentrem estu pun menawi ngoten tak terus ning ngajine. Nomor loro pitakon kula dalam satu ayat yang mengatakan ingatlah bahwasannya hanya dengan berzikir terhadap Allah lah hatimu tentrem. Pertanyaan kula niku surat nopo, ayat nomor pinten? Isok jawab mrene tak kei 50.000. Kula wangsuli melih potongan ayat ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Iku surat apa, ayat piro sing saged? Apakah ibu bapak, apakah anak-anak rinio tak kei 50.000? Lutung kayak tuku Lombok. Wonten badan
Mboten enten. Didelok langsung ning Google ngono lah. Pun dalu niki mboten penting sekete. Sing penting bagaimana caranya menciptakan tabiat sifat karakter hati iku selalu eling nang Gusti. Pun niki jenengan ngajine nyuwun pinten menit? Nek hitungan menit nek hitungan jam pinten jam? 3 jam. Oke, iki ibu-ibu nyuwun 3 jam. Bapak sami ngoten. Biasa ibu iku senengane dawa. Nek bapak senengane suwi ngoten. Pun niki mengke kula buka season 2. Season pertama saya akan membahas bagaimana caranya hati iki selalu bisa ingat dateng Gusti. Pun nek pun selesai season 2 tak buka tanya jawab. Wong wedok tak kasih 2 orang yang mewakili untuk tanya. Bapak nggih ngoten sami. Shallu ala Nabi Muhammad. Tiang hidup, manusia hidup ning dunya niki Pak Bu, sesuai dengan sunnatullah mesti diparingi Gusti Allah 2 hal. Apakah yang kecil ataupun yang besar, apakah itu yang miskin ataupun yang kaya, apakah itu rakyat atau pejabat, seluruhnya mesti nampa perkara loro, ketetapan 2 dari Allah, yaitu takdirul qabdi wa takdirul basti. Yaiku takdir ketetapan Allah pertama iku sing nyumpekno ati. Siji contoh, awak loro ra waras-waras, sumpek nggih? Oke. Mbasa waras ganti garwane sakit. Garwane sampun waras ganti anake, pokoke ora leren-leren. Punya usaha ditipu teman, ditipu orang. Takdir-takdir sing ra kepenak iki kabeh menungso mesti nampa, senajana iku tingkatane cilik. Ketika saat takdir iku datang, Gusti Allah sudah memberikan solusi. Asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Disuruh untuk kembali. Artine napa? Kembali niku boten kembali, bali nika pun timbali mriko. Ati sampean iki dikongkon bali nang Gusti Allah, maksudnya adalah eling yang kabeh sing nguasai perkara gak enak iku ya mung Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Niki dasare. Sifate menungso kabeh tanpa kecuali
itu nggak punya daya upaya untuk bisa melakukan atau mendatangkan satu manfaat dan atau bisa mencegah perkara yang nggak enak, semua datangnya semata-mata illa billah. Artinya nopo Pak Bu? Ketika saat sampai niki nampa perkara sing gak enak, ati iki langsung wukuf kolbi. Artine meneng, diam. Lalu diam sampean ati iku ngrasa yen sejatine perkara teko iku parane sangka Gusti Allah. Ati niki pun dijak ngerasa, pun dijak nyawang, pun dijak bersaksi terhadap makhluke sing dadekno sebabe perkara teko. Contoh, Bu, kalau tangklet jenengan nggih, nek bapak iku aweh blonjo kedhik, biasanya kuwatah, kok kedhik? Jenengan muring-muring mboten? Mengapa kita kok marah? Ketika usaha kita itu dirusui wong liya, kita tahu yang ngerusui jenengan nggih. Suwun. Jenengan mangkel napa mboten? Jelas mangkel. Mangkele ati iki lho Pak Bu sing ndadekno ati sampean iki mang loro. Mangkele ati sampean kali kula niki lho Pak Bu sing dadekno ati panas nggih napa nggih? Pun. Sebabe apa jenengan kali kula kok ya ning ati rasa panas? Panase atiku sebab disangga dhewe. Iya, kalau panasnya matahari disangga wong akeh. Apa sebabe? Jawabane sederhana. Krana ati sampeyan kali kula iku bersaksi, melihat, meyakini tekone perkara gak enak iku sangka makhluk. Ati sampeyan isih duweni rasa iman sing dadekno perkara gak enak iku makhluk. Inilah yang menjadikan hati sampean kali kula lalai datang Allah, pada akhirnya jatuhnya hati terasa panas. Loro gak waras-waras, sumpek nopo sumpek? Ya niki. Pak Bu ilingo. Bahwasannya yang namanya sakit iku yo makhluk. Kok oleh kula gambarno nggih kados jenengan kali kula. Mungkin tahun 2019 kemarin penyakitnya rombongan jenenge Covid nggih. Teng mriki sami napa mboten teng nggen kula mbandawi niku wonten tiyang budal. Sampak wak mudin niku lho nyun sewu bandina bancaan. Garapane kuwatah. Teng mriki nggih ngoten. Kadang-kadang satu hari itu ada 2, 3 estu. Nek cara petik niku kenek lah apa aratan. Nggih nyun sewu. Siapa yang mau untuk menerima ketetapan Allah itu? Enggak ada. Tapi tetap kalau ikut sebagai sunatullah, tetap ikut diperlakukan Allah datang hambanya. Gino badan. Sebab jenengan kali kula sudah jelas Rasulullah mengatakan kita itu tidak bisa sebagai makhluk punya daya upaya apapun untuk melakukan apapun, semua semata-mata karena Allah Subhanahu.
Contoh jenengan kali kula rawuh tenggene mriki. Andai kata tadi Allah tidak ngeterno sampean mriki, Allah tidak memperjalankan jenengan kali kula mriki, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, saged napa mboten sampean kali kula sebagai makhluk kesini sendiri, saged mboten? Mboten saged. Loh, niki materi. Ilmu sing kanggo nata piye carane, bagaimana caranya ati sampean iki lama kelamaan iku tidak tambah jauh dari Allah, malah tambah dekat. Carane sampean kudu gelek eling. Artine eling, ati iku sadar. Ati sampean kali kula semua makhluk iki dikasih Allah namanya syu'ar. Syu'aul basyirah, pangrasa. Pangrasa niku iman sing bener. Sebab yang namanya rasa itu tidak pernah bohong. Enggak pernah. Coba ning ngarepku kopi. Ayo diombe. Apakah rasa teh, apakah rasa susu? Perlu pembukti. Duh panas kan. Lho jenenge dibuktekne. Niki contoh mawon. Bu tak bejani jenengan. Bener rasa kopi. Pun. Artine nopo? Ning atine menungso niki Pak ya. Sedaya iku dipasang Allah su'aul basyirah. Pangrasa. Nek cara kitabe disebut ihsan. Islam, iman, ihsan. Cak ihsan niku ya sampean gugah. Aja dikongkon turu wae, tedung blekok ketorokan. Aja bangunkan ihsan dalam hati jenengan. Carane bangun ya apa? Nggih nek garwa sampean jenenge Cak Ihsan ngoten ditabur banyu langsung tangi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ihsan niku Pak Bu nggih. Rasulullah dawuh anta budallaha ka'annaka taroh. Nek ihsan iki wis betul-betul di dalam hati sampean iku bendino, tiap hari iku bangun. Ketika jenengan beraktivitas nopo mawon apa saja, ati sampean iku iso ngrasa, isok bersaksi, bisa nyawang sak temene bahwasanya semua apa yang timbul dan muncul di dalam perilaku sampean kali kula masing-masing iku semuanya sing gerakno mung Gusti. Yusahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Niki kalau sudah bangun, ya iki Pak Bu sing diwastani eling, ya iki sing diwastani dzikir sak temene dzikir. Eling iku basa Jawa, basa Arabe dzikir. Artine ati sampean iku lewat pangrasa iku sadar bahwasanya segala hal apapun, apakah penglihatan, pendengaran, pengucapan, tumindak apapun, pekerjaan apapun yang ditimbulkan seluruh makhluk, iku semuanya yang menggerakkan mung Gusti
hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Iku proses awal.